Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nami kula Made Natasha Putri Carmela seka kelas rolas MIPA telu nomor absen 19. Nuwun keparenga kula badhe nembangaken salah satunggaling pupuh kinanti seka Serat Wedatama. Mongko kantine Supatine ring sangsaya yeku pangreksane urip marmoden taberi bekas kahadaning triya supaya dadya utami pangasahe sepi pasawuke reksa kekes rabedaning putih. Salajengipun kula badhe nerangaken maknanipun tembang kasebat inggih punika. Padha siji. Supaya ning uripe wong berbekal eling lan waspada. Eling sing dimaksud yaiku eling pelajaran sing wis diwenehi saking alam. Padha loro, mempertajam perasaan lan jikirake hawa nafsu dados manungsa sing berbudi pekerti luhur. Padha telu, ajaran marang cara nenangake ati yaiku kalih semedi ing tempat sing sunyi. Mekaten bab maknanipun tembang kinanti saking Serat Wedatama. Matur nuwun.